Sencaki petluk ora mundul tiban pusakane Dulma Gati Kyai Delonteng. Semplok dadamu. Awas. Oh. Iya iki. Yo bangun. Yo. Nah, bangun yo. Nah nyambut gawe yo. Nah, kendegeken. Nah. Ngono kuwi. Awas. Waduh. Ulang obat kok ya. Yo dolesi yo. Yo bangun. Yo Cantoso bangun. Yo. Ah, ngono kuwi. Nah, ayo bangun. Os. Labotan ngalep kok ya. Kendeng ngongokon iki. Os. Wah, wis lepat iki. Modal. Kena luweh. Loteke sapa iki? Ana panah kok tumbak kok bareng ngenengi wong kok terus lemes. Mau dek urung ngenengi iki ndengongok. Bareng ngenengi kok lemes. Oh, serang. Panahe sapa iki? Tiba sak wenake iki. Aneh iki. Ya. Amo culamata jawlata sapane kena panaku. Semplok. Igamu. Oh, dake Durma Gati ya. Rapati nduk bialekke. Rumangsane wajake. Penerke ndiase nek ora nganti mumet mbok aja diundang Petruk. Ha, aja sambat kowe. Bajigul. Kowe dadi pucakaku. Pendak malam Jumat kliwon tak kutuki kok malah ngenengi awakku dhewe. Kepalat kowe. Gugu karepe dhewe tanpa pucaka. Sencaki petluk Dulma Gati tandangana. Ah ngono. Niwang sukmonong mahadilun kono sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Paman Haryo Sengguni. Hayu ndadekake kagat pangendara si paman manira biji wonten ngajengan manira Paman Patih Haryo Sengguni. Kawula ana non nggih anak Prabu, sakalangkung gurawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salamba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda paduka anak Prabu kula non. Paman Haryo nggih. Kadiparan anggon si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiting negari Ngastina.
Murudyagi matur marang Manira samendang aja nganti ning karempit Paman Patih Harya Sengguni. Kawula non nuwuning ginggir menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek. Saeka katyakari luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladhen olah kridane ngaprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe angkepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kula non. Ndadosaken bumbung raos sing manah ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selawas lan kaprayoga nanggon si paman lenggah wonten ing Datulya Praja Ngastina Paman Patih Harya Sengguni. Kawula ana nuning ginggir anak Prabu sampun boten kirang prayogi. Pisuwanipun ing abdi ing Plasa Jenar nggir anak Prabu Ngastina Paman Harya Kesinggihan. Bapa Panembahan Durna. Sarawujeng andika Bapa Panembahan kula ngaturaken pasegan Panakrami Bapa Panembahan ing Sukalima Bapa Begawan Durna. Asta Kuswala Sila Berdaba Swalu Gimbal Sumarante hawela. Nuning geger. Kula tampi asung pambakenipun Paduka anak Prabu karya bombong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima. Namung sowan kula tebih saking Sambikala tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa Kewala kunjuk ngersa Paduka anak Prabu Ngastina nggih kula non. Bapa Panembahan Durna inggih. Kula tampi karya bombong raos sing manah boten langkung kasekejap anggen jengan iki kula lenggah Bapa Panembahan ing Sukalima. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih. Kakang Prabu Narpati Basukarna kasekejap anggen jengan iki kula lenggah Kakang Prabu Karna. Kawula non nuning Kyai. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang Raka Ngawangga namung kepareng kula ngaturaken pudhi astawanipun ing Raka Kewala mugi katur ngersa Paduka Kyai Prabu kadang kula. Kula tampi karya bombong raos sing manah boten langkung kasekejap anggen jengan iki kula lenggah Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Kawula non inggih. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang Raka Ngawangga Kyai Prabu Ngastina. Apa dene sira Kartomarma? Prayoga nanggonira ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarma. Lori Kanjeng Koko Prabu. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang rayipun Kartomarma dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk Kanjeng Koko Prabu Dimas Ndak Tompo. Ora liwat pangestunipun Kakang Bae Tampanono Dimas Kartomarma kapundi nggo jimat paribih dayana ing kasantosan Kanjeng Koko Prabu. Nun amit pasang Kalimantabit tinebina ing Iloduni dumawaing Tawang Towang Hyang. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana ngantos randhat anggen kula ngacarani rawuh Paduka Kanjeng Hyang ing Ngetalkondo Hyang Mahatma Resiwara Bisma. Hyang sarawuh jengandika Kanjeng Hyang kula ngaturaken pasegan Panakrami kunjuk sandha pepodo Paduka Kanjeng Hyang ing Ngetalkondo Kanjeng Hyang Mahatma Resiwara Bisma. Kanjeng Hyang Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Putu Prabu Duryudana ndak tompasung pambagining Putu Prabu akarya bombong birawaning penggaling Puneyang ora liwat Puneyang ngaturake pudhi astawaning Puneyang Bae Tampanono ya kulub Duryudana. Kula pundi nggo jimat dayana ing kasantosan paring pangestu Kanjeng Hyang amwahana kabagyaning gesang kula. Kanjeng Hyang iya Putu Prabu mengkono kudune ingkang lumaku. Ingkang salajengipun andadosaken kagiat raos sing manah dene rawuh Paduka Kanjeng Hyang wonten ing negari Ngastina boten cecala ingkang saderengipun menawi alit utusan cantrik Ngetalkondo. Bilih kalanggan menika Paduka badhe kepareng rawuh saestu kula badhe amapak rawuh jengandika Kanjeng Hyang mawi rata kencana saha nyawisaken Hermawargi Naryamiji ampian Paduka Kanjeng Hyang tandha sih tresnanipun ingkang wayah saha bektinipun ingkang wayah dhateng Kanjeng Hyang Ngetalkondo Hyang Mahatma Resiwara Bisma. Latal nggir nadyan nembe kawiyos sing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh penggaling Puneyang midhangetake pangandikaning Putu Prabu kang mangkono nanging saka penemunipun Hyang Ngetalkondo tata upacara kaprajan nggone Putu Prabu bakal mapak sawaning Puneyang ana negara Ngastina sartane amiji ampianing Puneyang mau
satemene ora trep lamun sira aturake marang mbahmu ing Ngetalkanda Duryudana. Sababipun menapa kula nandhang kalepatan dhateng Paduka Kanjeng Eyang. Aja kaduk ati kajron penampa. Putu kula wonten dawuh. Wong sakmene akeh wis padha weruh yen to sejatine Bisma kuwi linairake ana negara Ngastina. Ya mung emane biyen aku ora milik ke Prabu Ngastina, aku gandrung malang kabrahmanan. Mula wiwit enom Dewa Brata wis manjing dadi brahmana peparab begawan Bisma. Mula aku sirik marang kadonyan, sirik marang kamukten. Nanging aku rumangsani yen to Bisma kuwi linairake ana negara Ngastina. Dadi Ngastina iki bumi wutah getihku. Mula upama pendak-pendak Bisma kuwi sowan ana negara Ngastina tak ngibarate kaya gene kebu ingkang mulih marang kandhange Dewi Duryudana. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene mekaten dawuh sabda tama Paduka Kanjeng Eyang Ngetalkanda. Lan sak banjure kaget penggaling pun Eyang Ngetalkanda bareng aku mlebu kedaton negara Ngastina. Pepak hanggenggeng pasebaning kula Nayaka Sentana lan munggahing para pinisepuh. Mongko gajeke iki rak dudu pasewakan ingkang saben dina dianakake to nggih. Lah kok dadi Duryudana nganake pas sapejagong karo para sepuh ana ing Datul ya Praja Ngastina iki. Mengku surasa sing kepiye lan ana wigati sing kaya ngapa. Mula coba yen pancen pun Eyang dikeparengake midhangetake Putu Prabu Medhara pangandikan wigatine apa lan ana perlu apa. Duryudana, aku tak nganglungke jangga nilingke karna mastuti sabdaning putuku Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nggih, gagi paringa dawuh kulup Putu Prabu. Handrah ingkang puspita rum hasil ring samirana mrih sekar kadung ngas kandhanyo mawe raras karnaning driya sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana. Dene kula mboten nyaosi priksa babagan anggen kula ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelan adat ingkang sampun menika Eyang. Iya, Putu Prabu, kaya ora dadi ngopo. Yen upama mbok keparengake aku tak wanuh apa ta sababe dene Putu Prabu nglumpukake para priyagung ana negara Ngastina nggih, Kaki Prabu. Eyang, mboten kanthi kanyono-nyono dinten sak mangke kula menika ngraosaken kabagyan ingkang persasat. Selaminipun gesang dereng kula raosaken. Bab sing apa? Apa Putu Prabu nggone dadi nalindra ana negara Ngastina mangreh sagung para kawula sak negara Ngastina? Babar pisan mboten. Prasaja kemawon. Nadyan kula menika dados nalindra wonten negari Ngastina. Wenang nepak bumbunane wong sak negara Ngastina mangreh para kawula lan punggawa persasat kamukten mboten kekirangan kula menika ratu sing kekucah bondo brana picis ewadene menawi kula prasajakaken batin kula menika mboten ayem, batin kula menika mboten tentrem, kula mboten jenjem
Mbok menawi Kanjeng Hyang sampun mangertos menapa sababipun krana rinten panteraning dalu kula menika tansah dipun bebeda dhateng raos pangraos benjang menapa para Pandhawa ngucik dhateng Prabu Ngastina. Nanging tumrap kula bab menika kasisihna ingkang tebih langkung rumiyin kula boten badhe ngrembak antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Ingkang badhe kula rembak rikalangan sak mangke boten sanes boten kanthi kanyana-nyana kula menika nampi sasmitaning Jawata. Monggo slaminipun gesang kula menika dereng nate nampi sasmitaning Jawata babagan kanugrahan dewa paring wisik dhateng kula medal margining pasumpenan wancinipun hanggara kasih menawi dipun petang manjing puspa tajem kula nyumpena bilih Jawata rawuh wonten negaring Astina paring dawuh dhateng pun Duryudana supados kula rikalangan sak mangke hanggayuh tumruning kanugrahan ingkang badhe tumedak wonten ing Janaluka gregah wungu saking nindra pungun-pungun batos kula menapa dewane boten lepat dene kula kaparingan dawuh supados gayuh kanugrahan monggo sampun marambah makaping-kaping dewa menika matedhakaken kanugrahan Kurawa budidaya angupaya parandene gagar wigartan antuk karya yang menapa menika kanugrahan ingkang badhe kula raosaken menapa menika kabagyan ingkang badhe sumandhing dhateng pun Duryudana. Nanging sareng kula petang-petang slaminipun gesang kula menika mboten nate gayuh kanugrahan mila kula nglembakaken para sepuh kula badhe suwune priksa piye carane supaya entuk kanugrahan lan piye carane gayuh kanugrahan supados Duryudana menika saged netepi jumbo kaliyan dawuhipun para Jawata menika kula wau Hyang kepasang yugya katujuh ing inu panjang Hyang rawuh wonten negari Ngastina bebasan Ngastina ketaman Begawa biar padhang rawuhipun Kanjeng Hyang damel pepajar obor manahipun ing pun wayah pun Duryudana kula nyuwun dawuh sabda tama paduka Kanjeng Hyang supados Kanjeng Hyang matedhakaken tuwin Kanjeng Hyang paring dawuh pripun caranipun supados Duryudana menika kasembatan gayuh tumruning wahyu ingkang sampun dipun dawuhaken dening dewa menika kula wau Hyang Gusti yen Putu Prabu nyuwun dawuh kelawan pun Hyang supaya mbabar piye carane wong kedunungan wahyu. Apa piyagung pinisepuh sak negara Ngastina sak liyane Bisma iki ora iso nuduhke piye carane wong gayuh kanugrahan. Coba to petungen. Sengkuni kuwi kurang licik piye? Wong pinter, wong julik mestine ngerti carane wong gayuh kanugrahan. Begawan Durna ki le monyor-monyor tekan ngendi coba? Mbok menawa Begawan Durna ya weruh piye carane wong gayuh kanugrahan semono uga Narpati Basukarna. Katone kuwi titah nanging putra dewa. Mesti wae wegik wasis limpat waskita ngesti yen to tok jaluki ngerti piye carane wong gayuh kanugrahan. Nanging apa to sababe lah kok bareng aku tekan kene sing tok cucuh malah pun Hyang Talkondo. Hyang sinten malih ingkang boten mangertos dhateng kakuwasanipun paduka Kanjeng Hyang lan pangwaos paduka Kanjeng Hyang bebasan pandhita sak jagat menika boten badhe wonten ingkang ngungkuli dhateng katiyasanipun Kanjeng Hyang Begawan Bisma mila sareng jengandika rawuh boten wonten ingkang kula pitados kejawi namung jengandika Hyang Begawan Bisma mila kula nyuwun supados paduka paring dawuh ngono inggih ya wong kuwi mantep-mantepe yen to paring dawuh upama wis ana pangendikan yen to dipercaya karo sing disuwuni dawuh kuwi mantep-mantepe wong tuwa kang bakal mbabar sejatine apa kang disuwuni dening Putu Prabu Ngastina. Inggih. Ngene nggih. Wong kedunungan kanugrahan mono tak wiwiti saka kanugrahan dhisik. Sing jeneng kanugrahan kuwi wahyu. Mongko wahyu kuwi bakal ditumedhak ning Mardyapada ditampa dening sawijining titah ingkang wis ketrima uripe. Ingkang wis ketrima uripe. Ketrima marang sing gawe urip, ketrima nggone netepi kewajibaning urip ning alam padhang. Lan ketrima nggone nyramakake uripe marang sak pepadaning wong urip ana ing alam donya. Inggih. Sepisan ketrima uripe marang kang gawe uripmu tegese tansah manembah marang panguwasaning dat kang murweng dat. Ketrima uripe nggone netepi kewajiban ngrampungi kewajibaning urip ana ing alam padhang sing dadi ratu ya dadi ratu sing apik
sing dadi pendhita sing becik sing gelar kawruh katentreman yen dadi satriya ya dadi satriya sing tukang nentremke jagat gawe ayem sak pepadane kuwi tumrap aku kewajiban wondene ing angka 3 ya kuwi wong kang ketrima marang sak pepadaning urip tegese ngene wong mau bisa gawe ayem, wong mau bisa gawe seneng, wong mau bisa mbabar karukunan marang sak pepadaning urip. Yen katelune mau bisa mbok cakup, kanugrahan mau tanpa diluru nganggo cara tapa brata, nganggo cara prihatin, mesti wahyu mau bakal manjing awit. Katelune wis kecakup tegese uripmu ning jagat mau wis sampurna. Nanging 1001 wong kang bisa nindakake kaya mengkono Duryudana. Nggih. Inggih Kanjeng Hyang awit ngerti yo wong urip nang alam padang mau sejatine ming ngrampungi 3 perkara siji lahir angka 2 netepi kewajiban telune mati wis ming kuwi inggih lahir wong urip ana ing alam padang mau linairake saka garbaning ibu wis nyangking pesti lan kodrate dhewe-dhewe sesuk bocah iki dadi wong rekoso, sesuk bocah iki dadi wong pangkat, sesuk bocah iki dadi wong sugih, sesuk bocah iki dadi wong seneng, dadi wong susah mau wis nyangking marang kodrate dhewe-dhewe. Inggih. Dadi bayi cenger saka garba mau ora bisa netepake kodrate dhewe nanging mung manut marang kodrate ingkang Maha Nasa. Kasinggihan. Angka 2 netepi kewajiban. Wong urip nang alam padang mau netepi marang kewajibane dhewe-dhewe ingkang wis digawa wiwit lahir. Monggo sing jeneng kewajiban mau ora bisa disulihke dening sapa wae, kudu dirampungi kanthi tuntas marang kang kawogan. Inggih. Netepi kewajiban. Sawise netepi kewajiban ngendi parane? Wong urip mung tekaning pati. Wong mati kuwi sangune dudu kok brana picis pangkat derajat lan semat ora, nanging sing dadi sangune wong tekaning mati mau mung kelakuan becik ing ngentinane sangu besok nggone bakal suwan marang ayunaning Gusti Kang Maha Suci. Duryudana kula wonten dawuh. Yen tak jlentrehke perkara wahyu mau mbok menawa sewengi natas iki ora bakal bisa rampung, ora bakal bisa rampung. Nanging sing wigati 3 perkara. Sing wigati 3 perkara ngrampungake kewajibaning marang Kang Maha Kawasa, rampungake kewajibane urip ning alam padang. Lang rampungake kewajibane marang sak pepadaning urip mau yen tok lakoni kanthi tuntas sayekti bakal iso kedunungan wahyu. Nuwun sewu. Hyang kula nadhe mireng tiyang badhe gayuh kanugrahan teka dadak mapan wonten ing wana nglakoni tapa brata prihatin menika werdinipun kados pundi. Lah iki ngene. Malah kowe tak wenehi ngerti wong tapa brata prihatin kae janjane ora kok manembah karo sing mbau reksa ngalas, sing mbau reksa kali lan sing mbau reksa guwa kuwi babar pisan ora. Nanging sejatine golek papan sing sepa, sepi lan sepen, aja nganti keganggu dening sapa wae, nggone bakal manekung marang purbaning Hyang Maha Nasa, manteng pangestine lan ngakoni marang dosa-dosane duk nalika semana lan nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kang Murawing Dat supaya iso resik lahir lan batine wekasan dadi wong suci. Inggih. Mula yen ana wong ngarani wong tapa brata prihatin kuwi nyembah karo sing mbau reksa kuwi, kuwi kleru Duryudana. Kuwi petungan sing luput, kuwi petungan sing kleru. Merga nyaketake marang Kang Maha Suci kuwi carane dhewe-dhewe, anut kapercayane dhewe-dhewe lan tata caraning panembah dhewe-dhewe. Kuwi ora kena disuk-suk. Inggih. Mekaten Kanjeng Hyang. Mula disebut tapa brata. Tapa brata kuwi sak tata wong papa, ngrasakake wong rekoso. Ngrasake wong kurang mangan, ngrasake wong ora duwe omah, ngrasake wong popo riman ngulandara, mula banjur padha laku tapa brata. Mekaten Kanjeng Hyang. Lah, kuwi kanthi cara supaya resik marang lahiran batine. Eling marang kabeh dedusan sing wis dilakoni lan ora bakal baleni dedusan sing wis dilakoni mau. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa upama. Nadyan ora dijibek ora dibingung anggen kula nampi pangandika paduka. Ewadene badhe kula gelar tuwin kula gulung supados mangke saged kasembatan gayuh kanugrahan. Ingkang sampun kadhawuhaken dening para dewa dhateng pun Duryudana. Kosek Duryudana. Dewa dawuh ki mestine cetha gamblang.
miturut dawuhing dewa sing dingendikake marang sira Putu Prabu, wahyu mau wujude apa? Hingaranan Wahyu Wijiwasesa. Wahyu Wijiwasesa. Nggih, mila mekaten. Kula kinarya ngupaya menawi saged kasembadan gayuh Wahyu Wijiwasesa badhe pinardawa kamulyanipun Duryudana sak anak turun kula mangke badhe kesinungan derajat pangkat lan semat. Wilatal. Sengguni kula wonten dawuh. Kowe wis tau ngerti jeneng Wahyu Wijiwasesa? Wah, menawi kula menika mboten ngertos babagan wahyu. Menawi ingkang tasah sumandhing kalian kanugrahan lan ngertos bab glethek petele wahyu menika Kakang Penemban Durna. Begawan Durna, nuwun wonten dawuh. Kowe wis tau krungu Wahyu Wijiwasesa? Wahyu Wijiwasesa? Iya. Wijiwasesa. Sekedhap kula padosane. Margi kula menika dadak ngeling-eling. Penemban? Iya, iya mbok menawa kelingan. Wijiwasesa wiji sejati. Wiji menika sampun nedahaken menika wujudipun turas utawi tedak turun. Wiji wasesa niku tegesipun panguwaos. Dados tumrap kula Pak anak Prabu Duryudana menika anggenipun badhe kedunungan Wahyu Wijiwasesa menika badhe nggadahi panguwaos. Tedak turunipun nggadahi panguwaos wonten ing Nusa Jawi menika Penemban. Wiladala. Lah kok titis temen nggon mungunjaki tembunge Wahyu Wijiwasesa. Oh nggih, nggih matur nuwun, matur nuwun. Lan sak banjure Duryudana anakmu kuwi bingung ngendi ngene bakal ngupaya Wahyu Wijiwasesa apa kowe ngerti? Mangke yen. Nuwun sewu Penemban. Kemana kula badhe matur sanipun anak Prabu Duryudana? Ya wis mangsa Barangadana. Nger wonten dawuh Bapa Penemban Duna. Mitra dawuhing dewa lajeng wonten pundi dunungipun Wahyu Wijiwasesa menika kala wau? Sabab tumrap kula menawi paduka anak Prabu menika saged kedunungan Wahyu Wijiwasesa. Ngastina menika mboten badhe keliya. Benjang nggih putra turun panjenenganing badhe lenggah dampar wonten negari Ngastina. Mekaten. Nanging dewa mboten paring dawuh wonten pundi dunungipun wahyu menika badhe tedhak duwen badhe mandhap. Kula ingkang badhe dipun dawuhi supados ngupaya wonten pundi dununging wahyu menika kala wau. Wah, nggih mawon panjenengan paring dawuh. Kula samujatosipun badhe matur bilih. Ing mangke wonten lengkahing Gunung Mahendra. Menika wonten perkawis ingkang ngedap-edapi. Perkawis ngedapi-dapi kados pundi? Awit samangke wonten lengkahing Gunung Mahendra menika wonten pewujudan inggih menika reksa ingkang tukulipun ulesipun cemeng. Inggih menika Mandira Kresna. Mongko kathah ingkang sami mapan wonten ing Mandira Kresna menika kala wau sami alok lan sami ngraosi bilih papan dunungipun Wahyu Wijiwasesa menika mapanipun wonten ing wahyu utawi reksa Mandira Kresna menika kala wau. Nembe mireng mekaten menika kala wau lajeng kula jumbuhaken dhateng pangandika paduka anak Prabu Ngastina. Oh, nggih. Menawi ngaten menika jebul nyatanipun dewa menika paring dawuh gampil anggenipun paduka badhe ngupaya wujuding wahyu menika kala wau. Kula kinten Wahyu Wijiwasesa menika inggih panjalmanipun Mandira Kresna ingkang mapan wonten lengkahing Gunung Mahendra menika kala wau, nggih. Kosek Kakang Penemban. Kok sampeyan iso ngendika kaya mengkono apa sampeyan wis mbuktekke? Nek mbuktekke durung Dik Patih ning abeh rasaning para kawula, bakul-bakul para kawula cilik padha ngrasani yen to akeh sing padha tekan lengkahing Gunung Mahendra supaya gayuk utawa nyedaki ngempek kamukten wujuding Mandira Kresna kuwi mau jarene padha ngandhakake yen to kono bakal kedunungan wujuding wahyu utawa kanugrahan. Ngono ta? Ning kira-kira sampeyan tak wis percaya nek pancen Mandira Kresna niku wonten pancen wonten wujude wit ireng kabeh gagange ya ireng kayune ya ireng godhonge ya ireng kembange ya ireng mula sinebut Mandira Kresna. Sampeyan pun mbuktekke dereng ha kok sampeyan iso ngandhake nek pancen ana sing ngandhake niku mboten mung siji loro saben-saben kula nyedaki kumpulane wong-wong kawula cilik do ngandhake Mandira Kresna. Pendak-pendak kula nyedaki kumpulane wong-wong do ngandhake Mandira Kresna. Malah wonten sing sami bidal lumarap wonten ing lengkahing Gunung Mahendra menika kala wau supados ngempek kamukten wujudipun Mandira Kresna menika kala wau Dik Patih. Nggih, nek ngoten malah saniki pun cetha pun gamblang. Anak Prabu Duryudana sampun nampi sasmita wujuding Wahyu Wijiwasesa, sampeyan wis iso nemokke teng pundi papan pernahe Wahyu Wijiwasesa. Terus nek cara panjenengan niku mangke nek upama Kurawa iso nyedhaki Wahyu Wijiwasesa lenggayuh pripun mongko niku wujude Mandira Kresna. Wahyu Wijiwasesa menika saking pangira kula panginten-inten kula menika mapan wonten saklebeting Mandira Kresna. Nah mangke Kurawa budal lumarap sesarengan wonten ing
lengkeng Gunung Mahendra beto kampak. Mandira Kresna menika kala tegar. Lho. Nek Mandira Kresna ditegar wite ambruk, wahyu sing mapan ning jero ning wit ireng niku kula mau mesti terus mendonong. Anu menapa medal saking wujuding wit niku wau terus mapan tenggananipun anak Prabu Duryudana. Nek medal saking wit mestine wahyu niku mabur le mapake tengangganing anak Prabu Duryudana pripun digiring golek jaring ngemprit diseblake lor kidul ngetan kulon digiring supaya mancing anak angganipun anak Prabu Duryudana. Sik ta sik pripun sampeyan niku nek omong wong tuwa ning rumangsa kula nek omong kaya cah cilik wahyu niku nek gayuh ora kaya sampeyan niku le ngandhake. Wahyu niku nadyan wing wujute ora wujud utawi mawa cahya nanging duwe nyawa. Tegesipun dheweke niku ngerti sapa sing bakal kenggonan, sapa sing ora. Kok wahyu kok digiring anggepe wahyu niku bebek napa pripun? Kok digiring sak winake dhewe ora. Pokokipun nangke Mandira Kresna menika dipun tegar kemawon. Dipun damel bosah-basah. Ditegar nek dereng medal wahyune dicacah-cacah. Kayune mengke godhonge dirontoki diobong. Mengke rak wahyune kepanasen. Terane wahyu menika kepanasan terus ngisis terus cekel-cek leboke anak Prabu Duryudana. Ngaten niku. Aku ki nek upama dadi Ratu Ngastina iki sampeyan wis tak pecat wingi-wingi. Pujangga kok omongane ting pletot ora karo-karuan. Ngawur ketoke arep duwe udu penemu ning janjane ming waton omong. Pancen. Ha sampeyan niku kok. Pancen ora. Ngaten nggih, dados nika ngaten mawon. Mangke menawi paduka anak Prabu menika mboten kersa tejak wonten ing Mandira Kresna, utusan kemawon. Menawi perlu utusan dhateng Bapak ing Sukalima. Sepisan kula badhe mbuktekaken menapa inggih leres Mandira Kresna menika pancen wonten mapan wonten lengkeng Gunung Mahendra. Upami leres kula ingkang sagah betakaken wahyu wiji wasisa menika katur paduka anak Prabu Duryudana. Bawaduna. Wonten dawuh. Sampeyan saguh aja mung waton ngucap nanging kababaro dadi pakarti. Mawi ngantos gagar wigar. Kaperjana wonten ngajengan paduka anak Prabu Duryudana. Kula sumadya nggih estu menika. Sikra-sikra yen permana kanca sikra nglakenawang sesangka Narendra Bakmarwa sing sangka Trigumulung mangrembak Trigumulung mangrembak ing Wadyabala kusa mangrembak ing Wadyabala ing Sidamadyaning Pasewahan Agung. Nalika semanten sami midhangetaken pangandikaning Nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Dadosaken dintri madyaning negari Ngastina kaperbawan wingit wimbaning sang katong ing Ngastina Prabu Duryudana. Lenggahe kanyut minangka wardu kanyut ujane wet ganten wardu jarawangan cakana adur kabang dur manting dasaring pertola kasaru geger jaba piyak ngarsa tangeping wuri kok sebanebo namuk. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan saka kranging gajah medhun saka pantilan kejawi namung. Suwanipun abdi kinasing ngamarta ki lara petruk kantong boleh nerpepeh pindha sata metarangan akarya jing kang samya mulat.
Angga alun tata trapsilanira ngejomeken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Jagat Dewa Bathara paman boten kandika nyono-nyono menika ketinggal sowanipun Panakawan Petruk monggo tanpa tinimbalan paman Patih Harya Sengguni. Wilah dalah nggih. Ngatos-atos lenggir nadyan Petruk menika namung Panakawan, menika namung derajatipun aceplik. Batur saumpaminipun nanging sowanipun wonten negari Ngastina menika miturut geligaping paningal kok sajaipun badhe wonten wigatos. Nggih paman katimbalana mangke kula badhe animbali dhateng sowanipun Petruk Kanthong Bolong Hyang ngendikane ora patiya kepenak. Petruk kudu sabar, Petruk kudu tatak, kudu ikhlas. Nek nganti ora kuat nggonku nampa ucape wong sing kurang tanggung jawab keriwikan dadi grojogan, keguyon dadi tangisan. Kakang Durna iki ngrasani wong kaya sak penake dhewe. Lho cetha kok Dipati cetha. Nyermimih kaya ngoten niku mung njaluk dhuwit. Dikai terus kan minggat ngoten mawon ndak. Ngewewi pikiran. Bawa Durna. Wonten dawuh, Ger. Badhe kula timbali rangga rumiyin. Nggih, nggih. Monggo dipun timbali. Petruk wonten dawuh sinuwun. Raharja sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan ing Sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa pangestu Tampanana. Sanget anggen kalu ndadosaken jimat. Panakawan Petruk padha raharja. Rekanopati Harya Sengguni wilujeng bekti kula kunjuk Rekanopati. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana ya Panakawan. Niki sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Petruk Kanthong Bolong padha raharja sak praptamu Panakawan. Penemban Bisma wilujeng den bekti kula kunjuk penemban kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pambekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Panakawan Petruk padha harja. Slamet, Mbah. Lho. Kae ora basa karo aku slamet, Mbah. Aku ki pendhita kok mbah-mbahke. Apa kowe pernah putuku apa piye? Kok sik sampeyan ngendika wau ya ora kepenak. Napa Petruk niku dumeh sowan teng negara Ngastina? Monggo Petruk niku kula niku ngakoni nek wong ora duwe kula niku wong melarat. Apa dumeh wong melarat wong ora duwe sowan ngersaning ratu ki mengarep njaluk napa piye? Nggih ngoten apa pripun? Kula niku arep wong ora duwe, arep wong melarat ning urip kula cukup, urip kula ora kekurangan. Kula niku ora tau ngemis, ora tau njaluk. Seneng kula budidaya dhewe, entuk akeh, entuk sithik, ning niku ndagingi mbangane ming ngemis njaluk karo wong sing duwe. Ngoten. Kok sampeyan ngunekke kula Petruk wong melarat, Petruk wong ora duwe, saniki sampeyan niku gleleng teng mriki dadi pendhitaning ratu. Ning sampeyan biyen sadurunge diangkat dadi pendhitaning ratu, sampeyan niku nggendhong Aswatama jaman bayi ngalor ngidul ning prapatan ngemis njaluk duit wong kono-kono ora. Modar kowe. Iya. Petruk Kanthong Bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene kowe sowan mongko tanpa tinimbalan. Nuwun sewu, kula menika kaget. Kula menika kaget, kula niku nedengipun wonten griya dumadakan kula nampi rawuhipun bendara kula ing Garbaruci menika Ndara Setyaki. Ndara Setyaki paring dawuh kaliyan kula, "Truk, mbok aku tulungana." Kula kenulungi pripun, Den?
Nek Sinuwun Ndarawati kuwi wis ana 3 sasi iki ninggal praja mongko ora dingerteni menyang endi papan lenggahe Sinuwun Ndarawati. Mongko aku wis takon Pendhita Mrana-mrana ora ana sing ngerti. Tulung, Truk. Kowe nang Ngasakalima nang Ngastina takono Begawan Durna. Lah kula kaget. Lho, panjenengan menika Narapraja, panjenengan menika satriya. Kok utusan kula batur sawang ten negara Ngastina apike wangune lak panjenengan rawuh piyambak nyuwun prisa karo Begawan Durna. Ndara Sencaki paring dawuh. Aku nek ketemu Durna ki ora seneng ngomong, Truk, ning seneng ngampleng. Mula aku kongonan karo kowe njaluka tulung takono Begawan Durna nek Sinuwun Ndarawati kuwi lenggah nendi, saiki lenggahe nendi, nek pancen isih sugeng lenggahe nendi, nek wis ora ana aku kudu piye. Begawan Durna kudu entuk sarta kudu iso wangsulan lenggahe Sinuwun Prabu Ndarawati sak menika teng pundi. Ning nek Begawan Durna niku ora iso wangsulan, ora iso menehi ngerti teng pundi lenggahing Sinuwun Prabu Ndarawati. Kula nampi dawuh wontenipun Ndara Secaki, kowe wenang nginggatke Durna. Kula nggih bingung. Lho, sebabe napa kok kula wenang nginggatke Durna? Kula niku ming Panakawan kok nglungake Begawan Durna. Kosek. Ngastina ki jane teke sapa, Tru? Ngastina ki teke Sinuwun Prabu Puntadewa sakadang pepundhenku para Pandhawa. Mongko kuwi sing duweni sak tenane. Wong tuane ya dadi ratu, biyen-biyen ya dadi ratu. Kowe nek mbok menawa kelingan Truk jaman bangun Ngastina, kowe ya momong karo sing bangun Ngastina lan kowe melu pasang keramik, kowe melu pasang batako. Kula ya oh iya kula ya kelingan biyen kula ya ngewangi munggah barang masangi gendeng negara Ngastina niku kula ya melu dandan-dandan. Lah nek ngono kowe melu duweni Ngastina. Mula nek kowe nginggatke wong Ngastina sing lenggah ning kono mongko dudu wong Ngastina, kuwi kowe duwe hak. Oh nggih kula ya ngoten. Sak banjure lah cetha sowan kula mriki badhe nyuwun ngambil Begawan Durna sekedhap. Ajeng kula takoni teng pundi lenggahing Sinuwun Prabu Ndarawati. Nek Begawan Durna ora iso wangsulan teng pundi lenggahing Sinuwun Prabu Ndarawati, wiwit dina iki Durna kudu angkat koper dari Ngastina. Ngoten mawon. Nek mboten kula sing ora nrimake. Pripun paman? Nek kula kok cocok. Kula kok matuk mergi Petruk menika alasanipun dasaripun nggih maton, dasaripun nggih bener. Wong ya Petruk melu nggarap Ngastina kok ya Truk. Nggih. Mula nek kowe nginggatke wong Ngastina mongko dudu wong Ngastina kuwi janjane wis pas lan bener. Pas. Ngoten. Dadi nyuwun sewu. Kula matur ngenten menika mawi dasar ora kok waton matur mboten, mawi dasar kahanan sing nyatane. Lah upami Begawan Durna niku ora iso ngandhake teng pundi lenggahing Sinuwun Prabu Ndarawati. Wo tenan kula seret metu njaba, kula ken lunga saking negara Ngastina. Ngastina Sinuwun Prabu Duryudana pados pendhita sing buntas karuwe, sithik paningale sing langkung dedaya karo Begawan Durna niku jagat akeh banget. Iya. Mila kula nyuwun mambil Begawan Durna. Paman wonten dawuh pripun? Dipun paringaken kemawon. Sebab nek nganti anak Prabu nggondheli Begawan Durna, wo niki mangke bahaya. Petruk mesti ngamuk. Iya ta, Truk? Oh jelas. Nah, rak ngono ta. Kok kaya wis kangsenan to iki? Kok tratapan to aku? Bawa Durna. Wonten dawuh, Ger. Petruk betah lan panjenengan. Kula semanggaken wekdal sak cecahipun wonten saripun Bapa Merbahan Durna. Kepareng sawetawis kula badhe majengaken kula sowan. Kula semanggaken Bawa Durna. Durna ina panalingane lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng mrang Bratayuda Petruk kowe butuh aku heeh iya nggih nggih kowe ngandhake ceca ora sadadak aku mbaleni apa sing dadi atur marang anak Prabu Duryudana kowe dikongkon karo Setyaki ya ta? Nggih. Nakoke ning endi anak Prabu Sri Bacara Kresna? Nggih, malah kula wau mboten kok jujuk mriki. Ning kula wis jujuk Sukalima mau. Lho, kowe wis tekan Sukalima? Empun. Ning Suwung. Lho, pancen aku nang kene? Nggih, sing wonten ming Mbah Putri. Mbah Putri kula takoni ming bengi ngeh mawon. Kalih mangani suket. Pancen kae senengane suket. Kowe aja ngene karo Begawan Durna. Kowe takon apa? Anak Prabu Sri Bathara Kresna le lunga wis pirang sasi.
Telung sasi niki ngendikane Ndara Setyaki. Telung sasi niki teng pundi lenggahing Ndara Kresna mboten dipun ngerteni. Lah kula ken nyuwun prisa kaliyan panjenengan. Nek panjenengan iso ngaturake kula ngaturaken panuwun tegesipun panjenengan uga pendhita sing buntas karo sithik paningali. Ning nek ra iso ngaturake wiwit dina iki sampeyan kudu lunga saka Ngastina. Titik. Lho kose. Aja ngawur gawar-ngawur kowe. Kowe mung gedhi bal 27 Panakawan kowe iki mung drajating Panakawan kowe iki mung batur. Lah kok nginggat karo Begawan Durna. Duwe hak Petruk teng Ngastina tinimbang sampeyan. Petruk niku bature Pandhawa. Mongko sinuwun Prabu Duryudana menika ming ratu sing janjane ora duwe hak tumrap Ngastina. Saktenane Ngastina niku darbaing para Pandhawa. Upama Pandhawa niku dadi ratu teng negara Ngastina, Petruk niku lenggahe teng Ngastina, Petruk mapane teng Ngastina, Petruk melu ngepel, melu nyapu Ngastina, melu resik. Dadi nek kula nginggatke sampeyan niku ora ana hukume apa-apa. Ngoten. Nek sampeyan iso ngandhake matur nuwun, nek ora wih kula ewangi nglumpukke sandangan sampeyan. Sampeyan mang lunga ajeng kos ajeng kontrak terserah. Ning ampun mapan teng negara Ngastina. Iya, sengkring suaramu, sengkring tenan pokok niki. Nek kowe takon Sina Prabu Ndarawati kuwi aku ngerti, Petruk, aku weruh. Estu napa? Ngerti. Nek ngerti teng pundi papane. Kowe kudu goleki ngulon parane. Merga lenggah anak Prabu Ndarawati kuwi eneng brang jagat sisih kulon. Ngulon. Nek upama kula goleki ngulon ora ena, ngalor. Oh, jagat lor kuwi ubrek ana kabeh. Nek ngalor ora ana, pindah ngetan. Pindah ngetan. Nggih. Nek ngetan ora ana, ngidul. Ngidul mesti ana. Anggere malam Jumat kliwon. Wah, mesti rame banget. Aku barang sak merono. Senengane kok sembrono ora. Nek lor kidul wetan kulon ora ana, terus pripun? Jagat iki ubeng ana. Nek jagat iki ubeng ana ora ana, tegese anak Prabu Ndarawati kuwi wis tekaning pati wis pinulung dening dewa, wis mapan ana ning alam pemancep manjing ning tempat suci. Mangriyen, Mbah. Omongan sampeyan iku ora iso digugu to. Apa tumun wong goleki wong kok diubengi jagate niku terus liar rampung pirang taun, rampung pirang abad. Jagat niki jembare ora jamak. Pun sampean mang bloko sak tenane, kula kudu pripun, sampean kudu jujur kali kula. Petruk, nun. Iki rak dina Kamis ta iki? Nggih. Iki puputing puserku. Waduh. Iki dina kelahiranku. Iki dina geblakku. Lho. Kose geblak niku mak. Anu napa niku? Neton kok karo globakan. Netonku. Dina netonku. Mula aku nek manteng ora iso wasis, ora iso pening. Aku njaluk inah sawetara. Inah. Inah wau ngidul karo sing lanang niku. Inah ngidul sing lanang gawa kloso to? Oh, cah goblok ora. Inah ki tegese wektu. Oh, wektu to. Ora ngerti basa Jawa kowe iki. Inah ki tegese wektu. Oh, wektu. Nggih, anu iya. Terus ora nganti gantaran dina, ora gantaran sasen. Kula kudu pripun? Ngentenono nang alun-alun. Ngenteni teng alun-alun. Nah, mengko sampurnaning pasewakan iki aku bakal sumusul marang kowe. Tawene ngerti menyang ngendi dunung anak Prabu Ndarawati. Niku tenan. Loh, apa tau kowe ngerti Durna kok goroh? Nek tenan kula tak metu njaba ngenteni teng alun-alun, sampurnaning pasewakan urus sampeyan kula goleki. Nek ra iso ngandhake teng pundi lenggahing Sina Prabu Ndarawati, kula sing ora nrimake. Iya. Estu lho Mbah. Ora bakal aku goroh. Sinuwun Prabu Duryudana kula nyuwun pamit nenggo wonten ing alun-alun. Petruk sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Rekenopati kula nyuwun pamit Rekenopati. Iya Petruk sing ati-ati ya Truk. Nek urung entuk keterangan aja mulih. Pokoke kudu digoleki nganti sak ketemune. Oh nggih. Takon ya takon kudu iso wangsulan. Nek ra iso wangsulan mangsa borong tak pasrahe karo kowe. Kowe iki ngapa ini? Omong sajake kanca banget karo Petruk. Nyuwun pamit Rekenopati sing ati-ati aja bocah cilik. Penembahan kula nyuwun pamit.
Bawudurna kowe aja gawe urup-urup ana ing negara Ngastina lho nek nganti Petruk ora entuk keterangan iki mengko Petruk mesti bakal gawe geger negara Ngastina. Bawudurna kedah saged ngrampungi perkawis menika. Nah, menika ngaten nggih, malah sajakipun kula kok gadah pemanggih. Pemanggih kados pundi? Manut kalian kula menapa boten nek boten manut peda menapa sampeyan dadi patih wonten negara Ngastina. Kosik Duryudana. Kosik to kosik. Aja banjur kesluru dalan sing kleru kowe nuruti marang atur ingkang kurang tanggung jawab. Durna matur kaya mengkono mau sak mestine mbok onceki dhisik to bener lan orane aja banjur kowe manut marang pangrahing Begawan Durna. Sing dadi ratu nang Ngastina kuwi Duryudana apa Durna? Yen sing dadi ratu nang Ngastina kuwi Duryudana mestine kabeh kula semangkaken. Nek ana apa-apa, monggo. Nek ana apa-apa, ampun ucul dhateng Begawan Durna. Nggih. Paman wonten dawuh, ampun nganti nyelaki dawuh kula. Petruk dicekel. Duryudana elinga, Hyang. Kula menika ratu Ngastina. Kula menika nggadahi purbalan Wasesa, kula menang reh nanging moh direh, kula menang Wasesa nanging moh diwasesa. Kula mboten itung-itung napa menika punden menapa menika kadang kadian menapa menika sanak kadang kebrayan menawi sak pejagongan menika mboten cocok mboten mathuk kalian Duryudana. Kenging kundur saking negari Ngastina kula sumanggaken anggenipun badhe kundur wonten ing Ketalkanda. Wiladalah jagat Dewa Bathara jagat pangestu Karawe. Dadi boboting Bisma karo Durna kuwi isih tok bobot abot Durna to. Ya, ora apa-apa Duryudana. Yen pancen Begawan Bisma mbok anggap enteng ana negara Ngastina, kowe tetep nggugu capuk marang Begawan Durna bakal mateni Petruk, bakal nyekel kalan Petruk kantong bolong. Nek ana apa-apa sangganan dhewe aku njaluk pamit ya Putu Prabu. Mangsaku ming Kakang Durna kok iso gawe geger. Lho, sampean ora ampun ngembe kalian kula. Aja kok ming negara jagat niki kula gawe sungsang bawana balik. Nek nggugu do nggugu ucape Begawan Durna iso Dipatih iso. Oh. Petruk kok macem-macem arep takon nek dilunganing Prabu Kresna. Mongko janjane ming dienggo api-api dienggo etok-etok nggone nitik marang para Sata Kurawa gayo wahyu apa ora. Lho niku janjane kelicikane Pandhawa niku wonten niku. Nggih, pun manut mawon. Kudu manut. Sampeyan ora manut, oh dipecat kali dadi patih anak Prabu Duryudana. Antaraning Sengkuni karo Durna niku omongane isih digugu Durna. Dening anak Prabu Duryudana tinimbangane patih. Dadi sampeyan niku tesih di bawah klasemen sementara di bawah saya. Wong ki nek lagi kanggo omongane lajen. Aku iki upama ora srawung suwe numbuh dadi apa kok? Dadi wong. Lah nggih ning sampeyan ampun kaya ngoten to Kakang. Wong niku nek wibiti ala mengke bakale kewirangan niku mesti. Pun mang titeni mawon nek sampeyan niku tumindak ora apik karo Petruk mengko bakale kewirangan. Kewirangan karo ora kula sanggane dhewe sampeyan ampun melu-melu. Oh nggih. Kula niku wis biasa kewirangan. Oh. Dan nek perkara wirang kula niku makanan sehari-hari. Oh nggih monggo mawon. Paman Arya wonten dawuh nggih Ketanu Purwadya Bala Sata Kurawa mastuti dawuhing Begawan Durna ngestaken dawuh. Inggih nggih, Petruk dipun cepeng. Nggih, ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Malah saking pandugi kula nek Petruk dipun cepeng menika mangke badhe gampil anggenipun gayuh Wahyu Wijiwasesa. Saya gampang ngene bakal kedunungan Wahyu Wijiwasesa. Ketemu pirang perkara. Ming Petruk mati kok Wahyu Wijiwasesa gampang digayuh. Meneng ta? Oh nggih. Nggih Kakang Durna. Amargi menapa? Amargi mangke menawi Petruk pejah menika Wahyu Wijiwasesa saged mancing wonten ngarepipun Prabu Duryudana. Dasaripun. Nah, perkawis dasar menika kula mboten saged ngaturaken. Namung ing wigatos Wahyu saged mancing ngarepipun anak Prabu Duryudana. Kula ingkang budidaya. Kula semanggaken Durna. Nggih. Sak menika langkung prayogi kula kanthi manjing sasana pambujanan Bawaduna. Sasana pambujanan menika menapa?
Sasana menika papan pambujanan menika dahar kembul. Oh, maem. Iya. Garingan apa ngangge duduh? Amargi untu kula menika anyar nggih. Oh. Nah, saploke seragame biru iki jan. Rumangsaku kok omongane sapenake dhewe. Mangke badhe dipun sembadani dening para abdi. Oh nggih, matur nuwun matur nuwun. Kang Prabu Karna kula semanggaken tentreming negari. Bye.
Yo. Biak. Kabare kowe tak kongkon ning negara Kestina piye? Oh, janjane ya Ming. Ora ana gunane kok, Den. Ora ana gunane piye? Kula tak takon karo sampeyan, janjane sampeyan niku percaya karo Durna niku dek jaman napa terus wiwitane kapan? Monggo kula ngerti sampeyan niku nek karo Durna gedhinge kepati-pati anggere ketemu Durna Jatasi, ketemu Durna Jatasi nganti sok dijaluki penonton. Lakone pokoke Durna Jatasi sencaki lho niku mergo wis saking dene kebangetene sampeyan gedeng karo Durna ning kok sagedhakan iki sampeyan percaya karo Begawan Durna nganti utusan karo Petruk supaya takon Sinuhun Prabu Ndorowati niku lenggahe teng pundi. Ora usah dadak kowe takon werna-werna Petruk. Sing baku kowe wangsulan apa kang dadi timbalaku kowe sowan ing Ngastina kabare piye? Begawan Durna paring dawuh Petruk, kowe ngentenana ning alun-alun. Mengko rampung Pasewakan Agung, aku mesti nutupi karo kowe nak wani keterangan menyang endi lenggahing Sinuhun Prabu Ndorowati. Bubar Pasewakan Durna ora ketok. Sing ketok Kurawa. Sengkune ngawe sanggening para sata Kurawa budalan. Wah, dampyak-dampyak. Sami beto tumbak, beto pedang, beto napa-napa pusaka. Mongko sing digoleki alok ing para kawula padha ngendikake nek digoleki Petruk. Pun niki kula wis ngerti nek Petruk diancam patine karo wong Ngastina. Merga Petruk panjenengan utus supaya suwane negara Ngastina, Petruk sakniki ameng-ameng nyawa. Pripun niki tanggung jawab sampeyan? Aja kuwatir Petruk. Kowe tak rewangi. Tak rewangi kok mung lenggane ngono kuwi piye? Nek nganti Petruk kecekel Kurawa, rekoso kula. Kowe minggir. Aja ngetok. Nek Kurawa arep gendak sikara karo kowe, tak babatane gamane tak gulungane gendirane. Nah, ngoten niku sip. Pun kek mangkat. Mengko ndak dirasani wis jam 12:30 kok ora perang-perang lho kek mun. Kek mangkat sek brus ngoten napa butuhe. Terus jejer loro, terus kula gara-gara terus selesai bayaran. Sing tok ame-ame minggo dhuwit wae. Mboten ngoten iki tanggung jawabe dhewe-dhewe kewajibane dhewe-dhewe. Petruk semingkira tak trajangi. Kula nderek. Nek kowe ketok mengko malah geger pun sampean aja tumandang ijen to. Kula ya ora negake Ndara Sencaki. Sampean tumandang kula ya tumandang. Ning sak kuat kula mungsuhe sak traju sak babak karo kula sing kula goleki. Ayo kok bareng karo aku. Monggo Den kula nderekaken.
tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggono magawe gelarira wang-wang Rekyana Patih ingkang rawuh kula ngaturaken sembar Kinopati. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampan ana Petruk nggih. Kok beto kirek dengkulmu. Lah niku suarane Kae nggone Durma Gati. oh Aku karo Kartomarma. nggih kok beto Ndara Kartomarma. Petruk, upama aku luput aku njaluk ngapura ya. Iki Kurawa tekan kene iki ingkang wigati ming kepengin supaya Kurawa kuwi didhawuhi dening Begawan Durna nyaketi karo kowe mbondo tanganmu ngrincung sikilmu. Maksudnya? Karepe pripun? Kula kok dibondo kok dikrincung sikile niku luput kula napa salah kula nggen pundi? Janjane aku ya ora nemokke salahmu, ora nemokke luputmu, ning saka pangrika dayaning Begawan Durna. Sing sajake lara ati mbok unek-unekke ning Pasewakan Agung Negara Ngastina terus Begawan Durna ngluputke karo kowe. Petruk tekan negara Ngastina kowe arep nitik marang Sata Kurawa nggayuh wahyu apa ora? Nek Kurawa nggayuh wahyu, Petruk lapor marang para Pandhawa, Pandhawa ndhisiki laku supaya wahyu aja nganti tiba ning tanganing para Sata Kurawa. Kuwi pawadaning Begawan Durna nganti anak Prabuhe kepilut. Terus dawuh karo aku supaya nyekel kowe. Monggo aku ki ming patih ya, Truk. Patih ki nek candha pepadaning ratu. Nek entuk dawuhe ratu aku mesti bakal ngestokke dawuh. Mula jala ratimu nek wektu dina iki kowe arep tak rangket tak lebokke pakunjaran. Saka iku pertikele Begawan Durna. Ngono kuwi keterangane wis kowe arep bangga apa arep manut kuwi manut karo rasamu. Mangke riyen sing jeneng cacing nika kepudak menungsa nika ngolet-ngolet nika ora ngrasake lara ning butuh males. Niku cacing. Petruk ora duwe salah, ora duwe luput, ora duwe kleru kok arep dirangket niku jane Begawan Durna niku wong Astina iki do diutek ora. Kaya sampeyan niku janjane patih. Patih niku wong nomor 2 ning negara Ngastina. Nek Begawan Durna ngendikane ngawu gawar ngawur kaya ngoten niku wajibe sampeyan ngelekke, ora kok ndombani. Nek sampeyan ndombani, arepa sampeyan njaluk ngapura karo Petruk, ning sampeyan tetep keluputan tumrap Petruk, sampeyan tetep kleru, mergo sampeyan ngrojongi wong tumindak Allah. Petruk ora salah ya dirangket. Macem-macem suwe-suwe. Ora tak waneni arep ndrebolo sak penake dhewe. Ora usah metenteng. Oh iya lali. Ya sampeyan ning kono kok ya sesune nek malang kerik wulune dikerok dhisik. Wulu kok obar-abir putih ireng. Kena sabun kok ya. Ora perkara tuwa ora ning kena sabun. Pun manggagas. Nek sampeyan ngetake para Sata Kurawa manut karo Begawan Durna tegese sampeyan ya keluputan tumrap Petruk. Saniki ngeten mawon. Ora usah dadak sampeyan njaluk ngapura. Wong Ngastina nggone wong ala, Ngastina nggone wong elek, Ngastina nggone wong jahat. Nek Petruk arep dirangket, Petruk bangga. Nek Petruk bangga sampeyan ajeng napa? Aku arep dawuh para Sata Kurawa ngeroyok karo kowe. Lah apa kaya ngono kuwi dianggep wong apik? Apa kaya ngono dianggep wong becik? Nek sampeyan ngetakwe para Sata Kurawa ngeroyok karo Petruk tegese sampeyan niku ya ngrojongi pakatine Begawan Durna. Wis, mangketape Kurawa nih. Mangsaku, Petruk. Oh iya lali kok ya. Mangketape Rasa Turwa. Kartomarma sak wadyabarane ketape kon ngeroyok karo Petruk. Wis, aja kok ming baka siji. Maju amara ora bakal tak tinggal loncat. Wis tau ngerti apa Petruk karah karo Kurawa? Wis tau ngerti sampe? Hah? Wis tau weruh? Wis tau nanggap? Dialangi sapa, lakone apa, limayang nendi, bayarane pira nek Petruk kalah karo Kurawa. Nek ana kuwi jelas dalang pekok tak kandhani. Ayo muni. Nek ngono wani karo Kurawa, sing tak wedeni apamu?
ora minggat kendarat dening Kartomarma iki merganing patimu. Kartomarma mungsuhe iki Algojoku iki. Lho ben babak Kartomarma mungsuh Ndara Setyaki, Sengkuni mungsuh Petruk. Kuwi lagi gayeng. Yo jajal yo. Ngapa aku ora ngapa-ngapa. Ayo dijajal. Ora mung dawa-dawuh, ora mung akon. Jajal saiki Sengkuni Gelo karo Petruk menang sapa? Yo dijajal piye? Yo rupak wani jembar wani. Ngapa ta aku ora ngapa. Iki men mungsuh Ndara Setyaki, kowe mungsuh aku. Yo jajal yo. Aku ora ngapa-ngapa kan. Ini ora wani Petruk manut apa ora? Kula mboten ajeng manut, ora manut iki merganing patimu. Mungsuh sampean dudu kula. Ndara Setyaki, ayo Kartomarma. Kerajaan Gaman Setyaki ora bakal tak tinggal loncat.
Waduh. Mati aku. Petluk ora mundul tiban pusakane Dulma Gati Kyai Delonteng semplok jajamu awas oh iya iki yo bangun yo nah bangun yo nah nyambut gawe yo nah kendegeken nah ngono kuwi awas waduh ulang obat kok ya yo dolesi yo bangun yo Cantoso bangun yo ngono kuwi nah yo bangun awas kabotan ngalep kok ya kendeng ngongok nih os wah wis lepat iki modal kena luweh Loteke sapa iki? Ana panah kok. Tumbak kok bareng ngenengi wong kok terus lemes. Mau dek urung ngenengi ndengongok. Bareng ngenengi kok lemes. Oh, salah. Panah sapa iki? Tiba sak wenake iki. Aneh iki. Ya. Amo culamata jawlata sampune kenapa aku semplok igamu oh dake Durma Gati ya rapati nduk bialekke rumangsane wajake bener ki ndiase nek ora nganti mumet mbok aja diundang Petruk ha aja sambat kowe Bajigul. Kowe dadi pucakaku. Pendak malam Jumat kliwon tak kutuki kok malah ngenengi awakku dhewe. Kepalat kowe. Lugu kalepe dhewe tanpa pucaka.
Sencaki peteluk tulmo ganti tandangono. Ah ngono. Apa iki? Mlene ngelabak kowe. Petro, nun, ana wong edan. Nah, iki lenggananku. Ora ngawul lho, bilang aku pengilan pati lho. Aku pengilan pati mengkele nek ngawul awas kowe. Nyoh, tibano. Semplok dadamu. Ora apa-apa, modal. Cah gleleng ora apa-apa. Gawa pusaka. Gawa gaman, manggawa gaman. Oke, aja gleleng enteni kene. Iya apa? Wong Pangeran Pati kok gamane cetok sanane. Pangeran Pati nyambil aden tukang elek. Modal kowe, modal. Ora apa-apa ganti. Iki cek lagi iki. Ada di dalam kok ora ngerti lelucon. Iki sik. Marai wis kedolan guyu to. Payah sing laden wayang kae. Kenae cantoca. Iki iso lagayeng iki. Nggo nyontek bapakmu wae ngono. Walesen aku, kon malasen aku, pecah siramu. Wes. Biar majeng-majeng piyambak man. Lah piye? Sencaki ngamuk, Petruk ngamuk mboten wonten sing iso nrenggalangi. Swatama mati man. Piye, Dur? Remuk cangkeme, Man. Kok remuk cangkeme? Petruk bajigulnya nyandak sirah kula cek luduhan to cangkem kula but tanpa lelen. Mula kok ngemu getih lambene. Untune plotol kabeh kok. Oh. Sing telake diajal Petruk cek wonten dicandak sirah kula bleseke teng lemah sit. Antil Petruk. Mboten. Sing ngantil niku nganggo klambi lulik, Mas. Jengkeng terus melu ngantil jis. Siapa yang mana tak ajal semangkean aku ya ora ngerti pun kecekel wonge tenan tak ula-ula dawa yakin dendam kula ora melu wayang kok melu ngantem iya ya wis diempet le ora usah wedi sapa sing durung maju watak Citraksi iya man arep maju apa piye? Mung suwe. Petruk kantong bolo. Kowe iso mateni Petruk, njaluk apa tak turuti. Panjenengan. Petruk patenono. Wis wiyaden. Matane yak-yakan. Ming mlayuwe kok nyampar makne cilik. Lho. Wis rampung. Pon.
Kula niku nek nyambut gawe ceket-ceket. Oh iya. Cah geleleng kok. Saura-urane poponakane mak cilik Sengkuni. Ha iya. Petruk mati. Lho, sing mati sapa? Petruk. Lho, Petruk mati lho. Dek kapan? Lho, piye ta iki? Kowe mau ki krungune piye? Kowe mau tak kon ngopo? Waduh. Situasi kaya ana kerupuk entekno. Aduh mati ya. Aku akon Petruk Patenono. Wah, wo dengkulmu mlocot. Petruk Patenono. Petruk. Heeh. Kon mateni. Lah iya. Lah kok modar nek kula wani. Hajenanangan rono mau ngopo? Kula krungune citraksi ana kerupuk entekno. Rorong lodong ludes mah. Weh. Saiki Petruk Pateni ngono. Petruk Pateni. Sesane iki? Kuduani. Sesuatu enggak sengaja. Petruk kan nang bolong kancane sapa? Kancane Setyaki. Wah edan, elok. Elok piye? Ampuh. Neng kula ora wedi. Kula nggadahi pusaka jembaring. Jembaring. Wah, anggere kleru tak ajar kowe. Jembaring. Jembaring. Kula bebar meguru anyar mang tonton Petruk Setyaki kuwi. Kuku kula tibani jemparing modar kan. Tak tontone. Mang presane man. Kok ana panah ngrempet ndasku. Susu merep jemparing ku lho. Ora. Wis aku tak takon. Nggih. Kowe mau ketoke ngeculke panah. Nggih, Man. Sesir kula ajeng kula panahke si sapa? Sapa niku si Petruk. Petruk. Kakak Sengkuni. Setyaki. Neng. Lah kok kuku kula ora permono. Leh kula mapake jemparing niku kulawek. Kuwalik. Kayune teng mriki, senare teng mriko. Kula banteng banter mboten mriko ning mriko, Man. Sesampean sumerep. Weruh ngenengi gundulku. Sesasan iki tak canda tak buang kalen. Aduh, Man. Nika paringane Sang Hyang Bathara Brahma, Man. Bathara Brahma. Nggih. Tau ketemu kowe po nalika lakon citraksi takon Bapak. Kowe nek udu anakku Kurawana wis tak plinteng wingi-wingi. Aku tak takon dalange sapa nglakoke citraksi takon Bapak. Kowe iki anake Kakang Destarata, ibumu Gendari. Rasa dadak takon Bapak. Paham? Nggih, Man. Lah panah kula tak cemplungke kalen. Waduh. Pusaka lho, Man. Wis ben. Ana jukun. Duh, gegek kupak telek. Ayo mbuh. Mengke ngeten mawon. Nek upama kupak telek. Heeh. Lah jemparing kula jupuke teleke mang-mangan ya, Man. Dasmu. Wong kok sak penake dhewe ra. Rumangsa kudur, Nun. Kakang Penemban Durna njaluk kowe nyekel Petruk, Dun. Wah. Nggih. Ning sak iso-iso kula lho, Man, wis mangkat to. Petruk Setyaki, cilik-cilikan ndo mundur yo gerangane. Halo, aku.
Kowe iki edan. Ana wong joget apik-apik kok sikil duncal-uncalke sakarepku. Ndara Setyaki mundur. Ora kok perkara kalah. Ning perkara tandamu sak penake dhewe. Yo men wong gelut ora nganggo aturan. Ora nganggo pernatan wong gelut sak penake dhewe. Yo aduh. Ngono kuwi karepe wong gelut lho nyikut barang. Ayo. Mungsuhe Petruk. Wah, ya ning ora edan lho nek gelut ora. Ora ngawur nek gelut ngawur entuk bata kepruke bata entuk bataku kepruke bataku. Sakarepku ora duwe kekuatan kok. Ning sakniki sing dadi nyatane Petruk karo Dursasana diseksekke Kyai Dusun ngaran kene Digdaya sapa? Wah, cangkemmu kuwi. Mau nyangkem-nyangkemke ora. Wah, mulake pangeran Pati sak penake dhewe. Jajal. Kowe apa aku sing tekaning Pati? Nyo. Kowe sik apa aku sik? Ora usah dadak gelut ting kruwil, gelut tonjo-tonjonan mat-matan nyo. Ngopo iki? Mangantem. Bres sak kuat-kuate ping pira, engko aku ping pira, nyo. Oh, kendel ngene iki nyo. Cah duk deng ngene iki ya. Mburi wae piye nyo? Nggon dodo wae nyo. Ora wedi kula, nyo guys. Ayo to. Hah. Ayo to, Mas. Ah, gilane ora. Ya nyo wis kok. Wah, lah. Petruk wong Bambung, wong edan, wong kendel. Tonton wong pirang-pirang aku nek kalah kendel isin. Nyo yo. Kok ming diriti piye ya ben nyo yo. Buri wae nyo yo. Gondodo nyo. Kaya aku iki nyo. Oh, mat-matan. Nyo gondodo. Nyo nggon buri. Lho ngono. Iya aku ya mat-matan kok mengkari sing ngematke iki mat ora nyo yo. Buri wae nyo yo. Ngene nyo. Iya nyo yo. Ayo arep apa ayo. Buri wae nyo. Buri nyo. Ayo. Tak kendel ayo. Wis yo mudhar tenan aku. Nyo gawe yo. Ping pira manut sak kuat sampean, sak rasa-rasane sampean. Wah, jian cangkeme elek ya iki. Kepruk pisan mudhar pendem. Wong urip sing ditunggu apa sing ditunggu mudhare kok. Woi! Kipatke we ilang. Ya, woi pamer tenan ya. Ya, masem. Tonyo banter banget kok ming dikipatke gundule atos iki. Wah, weh. Yo gentenan. Waduh, modal iki. Lho ayo gentenan nih sing adil kok ya. Yo sik kowe iki ngopo kok susu. Ora entuk gegem apa-apa lho, ora. Ora entuk nganggo akeh, ora. Wis gawe wis. Oh, modar tenan iki. Oh, monggo iki bar tak nggo ngantem sirah. Kepedhus iso pecah. Wah, cangkeme. Ora entuk ngomong ngono kuwi, Tru. Kuwi jenenge ngedonke mungsuh ngono kuwi. Kuwi gegese ndredheke atine mungsuh ora entuk ngono kuwi. Ya wis ora mong. Ya meneng bres ngono. Semelah. Oh, kuwi nganggo muni semelah barang. Ame muni semelah kok ora entuk. Wong Jawa iki nek muni semelah iki. Oh, no. Oh, yo. Wis. Ayo. Lambat. Wah. Wah iki rame. Yo musik lagi ngrasake nyok. Oh ya tambah meneh. Wah jan iki jian. Oh yo mutar kowe. Mutar. Oh ngene iki sapa sing gletak kalah. Iya. Oh, wis pindho to kowe. Nang kene. Oh iya. Oh, buyer iki wisan aku. Oh, lagi pisan kok pindho piye? Oh. Ora apa-apa. Ora apa-apa, gamane nendi ora apa-apa. Oh. Yo. Ngene. Yo, iki ora entuk ure lho, Tru. Ora entuk ure, santai wae pokoke ora. Oh.
Dur. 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 Akhirnya nek jek urip bruseng kuni. Patih wis kebaca tak lir silahe. Petruk wong edan ora. Lole kentos karo gembol monyor-monyor. Duk ning jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Manyen Sata Kurawa ora ana kang iso nrenggalangi krisane Petruk kantong bolong ora ana kang bakal bisa mbondo Petruk lan ngrincung sikile Petruk. Kurawa padha bali ning papanmu dhewe-dhewe. Begawan Durna areng ngambandir gantara mancing ana ing lengkeng Mahendra. Aku tak merpeki papan dununging Mantira Kresna. Ora urusan karo Petruk, ora ana perkara karo Panakawan kang aran Petruk kantong bolong. Petruk kantong bolong piye? Durna ngonsati negara Ngastina, Ndara. Ning kula wau krungu lamat-lamat ngendikaning Begawan Durna. Nek dheweke ngonsati negara Ngastina arep mrepeki papan dununging Mandira Kresna. Sing mapan wonten ing lengkeng Gunung Mahendra. Dheweke ngambah dirgantara nek sampeyan ajeng nyuwun prisa teng pundi lengkeng Sinu Prabu Ndarawati. Apike Durna mangoyak tekan lengkeng Gunung Mahendra. Kula tak wangsul dak dadi golekane Bapak Semar Petruk Balya. Tak uyake Begawan Durna. Panjrah ingkang